mulai saat te likur en likur kuwi tak omgake iki padha ngati ngati sing keliti sing peringgo pari basanek metu saka ngomah duga-duga digowo, ngati-ngati aja keri, kuwi pamit karo keluarga pamit karo wong kuwa wong tuwa kuwi kuwi malati. mulau diarani entik entet Hayu, mba di. Ye, sam, Rahayu mba dee Rahayu-rahayu sami pinanggih kalian mas kindria saks okay. sak, rencang okay. gih, kula saks darini matur kula mba dee mocap suku dateng ingkeng moho kwaus rumien gih gih okay, Om swasdastu, om swasdastu, hong wilaheng sekaring bawono langgeng, hong ilaheng awang-awang uung-uung, segoro jagad, bodo, gembregah maringi pitulung, dateng kula kalian Mas indera, sak konsorencang, mangdeh rahayu, wilujeng selamet, ngantos sak lajengipun, sak paripornanipun, dumugi benjing sampun, titipan pun swan wonten ing keng moho kaos kanthi lancar gangsar mboten wonten bebaya pepalang setunggalan satu punapa-napa lurus ngantos dumugi papan ingkang ibadi dipun tuju mm -hmm. sehat nggih badhe nggih sami rahayu sehat mm -hmm. slamet mm -hmm. derengipun kawula badhe mbikak swasana alam ingkang sampun dipun semerpi lan badhe dereng disemerpi yang sampun disemerpi kula kalian panjenengan sampun nglampahi, sampun nikmati, sampun memahami kahanan ngrecapada menika nggih Mas. Ngi. sak derengipun sing dereng al alam sing dereng disemerapi, menika namung wonten inggih menika su suwanten ning boten ngantos disemerpi kula lan panjenengan enten donga lan bebaya lewat lair batin kula lan panjenengan lha nah, menika mekaten Rikala jemah liwon niki selapan dinten niki. Nggih. Okay. Kaula sowan wonten papan palenggahane pun Eyang Kaula Bruwijaya wonten Ngargo Dalem. Okay. Lan minggah malih dhateng Ngargo Dumilah, dateng tempatipun Eyang ismoyo. Kula nglaken wonten tempatipun Eyang Ismaya. Lah menika dipun pangi. Mir kawulo laku sing mapan ana kahanan donya sing ngluri menyang papan palam palemaku. Ya, tak wei. Taenget yo, Nger. Taengeti menapa? Taenget ingkang kula tampi nami kula Pak Adi Sumarno. Napa RT 05 RT RT 07 RW 05 Kebayanen Sidomukti pun Jenawi Kabupaten Karanganyar Eyang Ismo ya menika paring pitutuh Iki aja Leno Yonggir iki aja nganti luput saka angger-angger Angger-anggerku ya ngger tak wehke ana kowe iki paweling sing Gumatok tur sing barang ora dingerteni wong sing ora lahir lan batin tumuse menyang kahanan bebayan donya padhang iki nggih. Inggih eyang kawula sendika dawuh ingkang kula tampi sak <tuh> sampunipun. Iki ngono. Mulai 13 pungkasanane ana 26 Kulo tasih bingung maksudipun pripun lenggahipun pripun iki ngene nggih -nge. Masalah babak kang kuwi watuk teko dalane gebres dalane nggih okay. sing meneh gur ngombe karo madang ngombe kesasar widalane galane pati madang keseretan ku yo dalane papi iki jaman wis teko jaman terbuka ora jaman tertutup-tutupan iki paweling ora tetok wujud ning wujude igur lahir batinku, karo lahir batinmu sing kowe roh aku aku roh kowe nek kowe roh aku kowe roh Aku roh kowe, kowe lere no pitung bengi pitung dina tanpa madang tanpa ngombe tanpa turu. laiki Adi Adisumanus sing ngerteni beradepan empat mata dua cangkem karo Eyang Ismaya. Hmm. Manggone dateng harga dumilah. Nggih. Hmm. Kuwi manggone nang harga mawelinge sing tak tampa. mangsute kula dereng dong, kula dereng gumathok. pawelingipun Eyang Isma ya aku Eyang Isma ya nek ono nargo dumilah nek aku ne ning nargo ngercopodo aku lurah nek aku ngomong wong sak donya iki ning wong sak tanah pulau Jawa iki ya aku iki Eyang Sabda Palono ya ginggo ya rupane ya ala kaya ngene wujute elek kaya ngene ning iki wujute sing diarani elek iki sapa sing didarani apik iki sapa lho manggone ono njero kowe tenguk-tenguk oj cek lan langgeng, kowe nraga sukma kisik dhewe nraga nraga rasa nraga sukma nraga kamulian, ning ping pitu wis sergah kepo marep ngetan opsapno jagat raya bumi sak isine kowe iso oncat raga dan maksute raga jumeneng sukmo ucul saka raga ning ora kok mati nek kowe arep nemoni aku niku eyang ismaya mas indra nggih <tuh> nggih sak sampunipun laten lha aku jur datang tempatipun Eyang Brawijaya. Eyang Brawijaya ngendika, ning kula teng mriku namung tigang dinten, tigang dalu asal kula tilem wonten sisihipun Eyang Brawijaya. Saksampunipun kula sampur lenggah wonten mriku tigang dinten tigang dalu, kula saged ngubengi tempatipun Eyang Brawijaya sedalu ping 7, sedalu ping 7. kebanggi, niku disajari, ngih, ngad meh, kados e yang ismoyo, mbah, niku, ngih ngih, namini pun, e niku iniku, sing ngemong e yang niku, ngemong, eyang yang brawijoyo e niku, titel titel ku, eyang wijo, niku, namini, e yang brawijoyo, niku, titel ngolo, tengar godalem tengar godumilah Nek namung wantar mawan eyang kulo yang ngelenggah gunung lahu ponca ibon lahu niku, niku salah, boten leres, leresnya boten ngoten niku. Nek niku sing tepat, ning niku sing tepat sing kulo tampi, sing kulo rungo aken, sing kulo niku ngertos ocape eyang ismoyo lan eyangi buru wijoyo. Mm -hmm. makaten nggih mm -hmm. sak lebetipun setahun niku niki basa kula niki mm -hmm. eyang niku wis sajrone setahun ya le kowe peng dina no jemah legi kowe munggah rene ning kowe kudu nggawa oleh-oleh oleh-oleh ole, ole opo nek kowe menyang tempatipun eyang brawijaya ya kowe nggawa gedang setangkep piye eh, jowo sak adune kulawargamu ja ngrene ngadep karo aku sungkem karo aku kowe njaluk sugih seger waras ning aja njaluk sugih bandha donya nek sugih bandha donya nek mati gak digowo ning njaluk sugih seger waras Sugih ketentraman, sugih kaayeman, ke sugih kaweruh bakal arep ening bebaya apa-apa. Kowe tak wenehi petunjuk sing menyang jiwa ragamu, sing lahir batin karo kowe. Omongno, ning ora sing lah, ora lahir batin aja nganti omong ndak kesiku. Kesiku kuwi saka kersane Ingkang moho Kuwasa, oge gene ditebus saka duit. Ditebus langkah lairan batinnya diwi. Kue kudun jaluk ngapuro. Saak jerune telung kuluh dino. ngono kue mas. Sing-sing tak tompong. Gini mm -hmm. ngontak-ngigila. Saak sampun ibon. Mulai saat teluk likur, nem likur. Kue tak omong Iki padha ngati-ngati. Sing teliti. Sing peringgo. Paribasani. nek metu saka ngomah. duga-duga digawa duga, ngati-ngati aja keri kuwi pamit karo keluarga pamit karo wong tuwa wong tuwa kuwi kuwi malati molo diarani entek-entek entek kaya dene penunggul patenana aja aja di, di wong tuwa ki malati la kuwi jenenge ente, entek-entek nek jeneng entek penunggul penunggul ki apa penunggul niku mboten iki boten niki, boten niki lan boten niki. Jenenge penunggul niku niki punta panjenengan. Nyedakke sinten kemawon, nyabda sinten kemawon, naambani sinten kemawon. Ning nek niki, niki salah. Ini iki bagus lho niki, niki. Niki didudingi wong ala. Iki wong bagus, wong apik didudingi niki. wong niki, wi ala lho iki hmm. ala. niki ola tanpa rupa ndudahake mbukaki barang sing ora cetho niki nek niki niki niku sing diarani pinunggul-pinunggul niku napa lha niki sanghyang wisnu sanghyang wisnu niku niki niki oh kowe bakal lara ora sida iki loh, weh selamat gitu niki mula nek nyedhakke tiyang mau nek niki niki bahaya ning nek niki nyelametke niku. Moro dasare 5. Dasare 5 kuwi negara ya dasare 5, nek manungsa uom kuwi pasarane ya 5. Lha niku. Mbahdi kok iso ngarani nek 5 iki dasare negara Pancasila. Iki 5 iki dasare Pancasila. Pancasila. Ha ini. Niki limo nggih nggih ana ageman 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 iki ageman iki ene benine benine ya 5 cocok karo dasare negara ha niku sak sampunipun niku nek wong kuwi dasare kuwi ya 5 diarani bape 5 kulit daging getih otot otak la nah, niku 5 ning sing ning jero susum kuwi balung lan susum ning dasare nggih 5 niku jumbuh karo negara ngora diarani tumbal kuwi 5 setengah kuwi jumlah karo negara mula negara ki ora oh salah negara kuwi bener mimpin kawula mimpin masyarakat kuwi dasare 5 setengah la nah, niku res. kula mas tani negoro niku leres nggih nah, nggih leres dasare punpun <coughs> pekeke king kula pekeke king lambang niku leres la hmm. nah, sedaya wau niki pun jamanipun jaman luwo sakniki napa no kemawon kudu goleki bengi niku pitu, pitu pasaran 7 dina pitu pasaran 5 mula diarani dina pitu kuwi kuwi komplete wong sakojore iki niku gede wae lambange niku lima sakniki diarani genepke pitu genepke pitu niku balung kalih susum lah balung karo susum kuwi jane balunge waras nyatane untu niku to dicokot uler lorone ra umum ki sing disedot susum lah niki sing bahaya okay. namine bahaya napa niki negara niki pun titi waya titi wayahe mm -hmm. wong ngati-ati aja keri duga-duga digawa iki dalan iki wis padha dibuka gendalan apik ya sing gedhe, dalan elek iki ya wis gedhe, dalan suci iki ya wis pernah iki padha di, digoleki sing apik. Mula dijenenge sato dharma. Sabto iki apa? Ta dharma iki apa? Kuwi dalane wong. Wong urip ana kahanan donya. Padane mbedhek wong, ah wong iki loro Oh nek lara iki dengane apa? oh dina nya ono dino anu ki ono dino jemah nek jemah pon kuwi rangkepe telu wijarak telulas jemah pon telulas setu lagi telulas minggu kliwon telulas mula nek larane ono dino jemah pon kasi minggu kliwon padha ngati-ati aja keri kudu teliti was apa opo jiwa itungeng itungeng mah iki kok iso ngitung etungeng pisang ligang maringin bali banjar banyu pisang ligang waringin bali banjar banyu pisang we nek lunga me ga dong pupus gedang sing klewer-klewer kan selamat kamu bathara kala ning kono bathara kala iki jane ana diarani ana katon kena diarani ana jero gedong keno ning anak buai Bathara Kala kuwi sak ngon dijereng disebar ning Bathara Kala gur kari nggulung ora diarani Bathara Kala kuwi ya jereng ya ngelar ya isa nggulung jalma manusa ya semono goh jalma manusa ya nduweni kadidayan ya iso ngyereng ya isa ngelar ya isa nggulung kenapa Bathara Kala ka kok ijek kena di blethok lah kuwi